susune asli ta. Sing kene mang apa? Pertalit lho ya aja macem-macem. Lah sing kene. Pertama. Ana mana situ, Dik? Ndi? Premium. Sing ngendi? Demokan ayo demokan iki. Demokan. Sing kene ta. Kurang mengisor. Kene. Cocok. Ya, nama saya Niken Salindri. Mana? Kediri punya bos. Aku ngadep rene balian rek ya Allah. Sugeng dalu nggih Mbak Niken anakku. Wilujeng dalu Bapak. Bapak sopo? Bapak Ayo. Kalau. Bapak Adiono. Lah, kenal karo aku. Mboten. Gak kenal kok bapak-bapak ayo. Ya kan kita keakraban dulu. Oh, betul. Ya mosok kate kek. Ah iya. Kok nek wis akrab terus diapakno? Sakrab. Akrab ya sampean sangoni. Sangoni, kok sanguku ambek sangumu akeh sangumu are. Ayo kan tapi sing tuwek kan nyangoni sing cilik. Bener ya. Yo yo. Ya kok nek aku uman tak sangoni nek aku gak uman utang ono. Kok cilik. Gak kualik. Nggih, iya. salingan Nggih. riyen Bapak, Salam, derek nggih. tepang, derek ajar. Nggih. Kula Niken Salindri saking Kota Kediri. Desa Pakunden. Kecamatan pesantren. Oh, pesantren. Injil leres. Putra Bapak Dalang. Putra Bapak Dalang Ki Degleng Gondo Supono. Dengan ibu yang keberapa? Ibu. Ayo. Ndak penak tembungnya, Mas. Oh, iya ya. Dengan Yo, ibu ya. yang ke 1 2 3 4. Hitungan piro? Ayo ngono wis. Ke Ibu ke 12. Betul. Ibu yang ke pertama. Oh, yang ke pertama. Iya, menutupi saya. Betul. itu, iya. Mas yo apa ya ditutupi rek ya apa arek. Mesti pertanyaannya ngono kuwi ya Soalnya aku tahu arek. Tahu ya wes dikit dhewe. Iya, pikir dhewe ya. Nggih. Silakan mengaturkan apa yang Anda unek-unekan di hati Anda kepada semua para penonton. Njen iki kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget kagem sedaya masyarakat. Gedung Sukodani. Hah? Balong Bedo. Kagem warga Sidoarjo. Ah, ya wes, betul Sidoarjo. Loh, kan iki kan dari daerah manapun. Maksudnya di desa manapun, tidak hanya desa sini. Sing penting iki wong Sidoarjo kabeh tumplek-plek dadi siji ning kene. Alhamdulillahirabbil alamin. Sampun sowan dateng mriki kula ngaturaken maaf sebanyak-banyaknya dan terima kasih sebanyak-banyaknya karena sudah hadir di dalam acara hari ini. Mugi-mugi panjenengan sedaya dipun paringi sehat selamat wilujeng Pak Bu Allahumma. Amin. Dipun paringi rezeki ingkang kathah barokah Allahumma. Amin. Dipun paringi lunas utange Allahumma. Amin. Kalau wis lunas utange ge utangna. Ojo. Hah? Ojo niru aku. Aku yang ngono lunas utang-utang mana? Walah jenengan kok jenengan. Kula mawon nggih. Ngoji. Tidak apa-apa, utang itu tidak hanya uang. Oh iya betul. Neng utang itu bisa janji, bisa ucapan, Betul. bisa perilaku, bisa uang. Nah, seperti itu. Ini acaranya adalah manten, yang manten namanya adalah Mas Hafiz. Iya. Hafiz dan juga Mbak April. Apri. Oh, dua temanten itu. Oh itu dua temantennya. Oh nggih, Mbak manten cakep nih. Mbak mantene ayu, Mas Hafiz ganteng, jan cocok iso lek pomone duwe anak ya Pak Dalang ya. Engko anake koyo boneka tenan. Ya muga-muga wae sakinah mawaddah warahmah. Terus langgeng sampai akhir hayat. Hanya maut yang memisahkan. Cepat diberi momongan.
Pokok kuncine wong rumah tangga Pak Dalang ya, saling melengkapi, saling mencintai, saling menyayangi dan saling menghormati. Betul. Nggih. Niken Salindri juga sudah pernah mengalami jadi kemanten. Saya belum pernah mengalami, tapi saya bisa mengambil dari pengalaman orang tua saya. Oh, seperti iya. orang tua saya itu tidak boleh dicontoh. Iya, betul. Seperti itu. Iya, betul. Kan saya mulai dari pengalaman bapak ibu saya dan orang-orang lain, saya tuh jadi takut tambah dewasa Pak Dalang. Aku dewe ya. Karena semua laki-laki tuh sekarang menyakitkan. Betul. Semua laki-laki menyakitkan, betul. Bahkan tidak laki-laki juga, cewek juga sering menyakitkan. Oh, nek cewek gak menyakitkan, Lah apa? mengenakkan. Beda Pak Dalang, orang kok kono kuwi Pak Dalang, sanes. Oh, sanes, Maksudnya menyakitkan hati, Oh, bukan gitu, mengenakkan Iya. asmara ya, bukan. Iya. Iya, tidak perlu dijelaskan ya. Iya, oke. Iya. Kalau dadi iki ngene Pak Dalang, saiki usum-usume kuwi ditinggal rabi. Oh, usum. Padahal wis menjalankan hubungan asmara selama bertahun-tahun yang ditinggal rabi. Ini kan Dalam. kayak adikku kalau adik. Lah dalam Mas, kowe ra ngrasane lorone ning ati Mas, lorone Mas. Atiku nanti. Hah? Atiku Ati. nanti. Tadi nek ati loro iku ngene. Iya, ati Pak. Ngene ta. Oh, ati kene. Berarti munggah hatine. Benar, munggah. Kok jike rek? Ati ndek kono, di ati ngono. Aku ki ngene ati-ati ngene iki diwarai karo sing pinggir kono dhewe kae. Wajane sing kono iku goblok. Wong ati ku kok dodol apa ati kok Seno. gone. Uang kok gur mencap. Lah iya. Hele disawang-sawang ajan kaya Mbak Niken. Iya. Nih, Niken dudu Niken Salindri, Mas. Kayak salah. Kon Niken tuh Mas. Niken sa piteng. Ora mbak yo. Ngono lho kok nangis ngono lho kok iso. Ya aja nangis. Oh ya, Kak. Lah iki kabeh lho kaya lho kaya wedhus lho. Pi. Kok cik. Niku Pak Dalang. Nyuwun sewu niku lanang napa wedok, Pak? Sampeyan takoni. Coba. Pi. Pi. Niku nggih saged jumeneng napa? Sing ngadeg kuwi. Iki wis ngadeg. Iku wonge sing ngadeg. Wonge ta? Iya. Anek jentikane bang ngadeg bandak. Engko lak digeploki. Awas lu. Astagfirullahaladzim ya Allah. Astagfirullahaladzim. Lapa kok celuk-celuk aku, he? Lapo? Ketopraan. Diapakno, Ken? Napa, Pak? Kaget ta sampean, Nduk? Oh. Ya Allah anakku, iki sampean manglat kok iki anak sing ibu nama cok iki ibune. Oh iya, aku anak iki Pak Dalang. Iya, iki Nggih, niki bapakku lho. Duh, Oh, Kak. Bapakne ayo. Dudu ibune bapak. ibumu nak. Ibu metu teko ndi? Teko endi? Dit atiku ditemak. Ati kok ngono. Atiku ditemak. Nek atimu kok ngono. Iya, atiku. Jare iki lho. Lah ya bener ta ati ki kene ning kene. Iya ning kene atiku. Lah ya berarti atiku bareng ning kene. Iya ning Ora. atimu ambek atiku digathukno ta? Tak Duh. santap jongor no. Kan dadi seduluran. Loh. Ayo digathukno ayo. Nah, Bahwa lek digatokno wedok karo wedok kan ya ora pantes. Oh iya Ben. Aku lali nek macak wedok, Rek. iya. Wah. Kudu tak coba gelungku iki. Masa nafsu karo aku. Aduh nek gak gelungan ya. Wong aku segelungan. Iya. Lho iki sini lanang ta wedok sampean? Perempuan. Oh perempuan. Ya Allah cantiknya ya Allah ya Allah. Cantik ta? Cantik.
Iya mamaku, iki susune asli ta. Sing kene mang apa? Pertalit lho ya aja macem-macem. Lah sing kene. Pertama. Ono mana situ, Dik? Endi? Premium. Sing endi? Demokan ayo, demokan iki. Demokan. Sing kene ta. Kurang mengisar. Kene. Cocok kowe. Ala kok ciwi. Ayo wanita. Iki jane wanita apa dodol solar ngono. Ayo, wanita. Solar ya ambune kayak solar. Lah iya. Sampean biyen ku tak miki sing sebelah kene nah. Yo ngalah mosok sing Makanya delok wis sih. gede lho. Pertama ku piye? 15.000. Oh cecelan sempak ngono kok. Masih ngono ya saya pakai bapakmu iki. Kok iso? Ora kos kaki jek apik iku sempak kok sempak kemamel kok iso. Aja dibuka tala rahasiaku, Nduk. Ayo, lek bener sampean ibuku. Iya, Nak. Sampean berarti suaranya mirip karo aku. Heeh. Dijal iso nyanyi ora? Ya iso. Lek mau ngomongin yo iso ki lho. Lali aku lali. Oh, aku lali. Wong lanang kok iso duwe wulu ki lho. Lah iya. Loh, iki wong wedok deh. keajaiban dunia wong wedok duwe. Iya padha nek lho. Lho ya berarti temenan anakku kon, Nduk. Temenan rek anakku rek ketemu. Iki wulune sampe tekan dhuwur ora? Terus. Mantan. Angga tak didokno temen, Nduk. Ayo tak nyanyi. Nyanyi apa? Aku tak. Biasane ki, biasane ki lek mblegar ki biasane ki nganu lho, suarane gede lek minggu suarane cilik, iya. Lah ya Allah Jan, sampean kan berhubung maca cantik kan? Berarti mingkup terus suarane mblegar lho. Iya. Terus dicelok rano nek sing nyawer ngene aku goblok. Napa-apa. Ngene aku tegak kebrojok. Amit-amit cabang bayi. Apa ngono? Ngene berarti aku mlakuke. Tegak kebrojok. Iya wis aku. Ya wis ngono ae dipertahankan sing penting suarane wedok. Heeh. Lho kan kadung disawer yo. Kok mari suaramu gede ra sida nyawer dibubut maneh. Melayu kabeh wong-wong iki. Iya larik temen. Ayo sampean sing dinteni duduk aku. Rumangsa ya, rumangsa. Wis, longgo. Sing dinteni aku sing dikekal-kalan kono soalnya. Iya lah ya. Gak apa-apa jenenge anakku. Tumungi bapakku kok. Lagune napa niki? Oh, wonten pemberitaan ki napa, Bapak? Tunggu. Oh, mungkin dari kedua temanten, kedua betul. mempelai. Betul. Ada permintaan apa? Atau mungkin kedua temanten mau ke sini? Jika tidak apa-apa, ayo. Mantannya digarap, mantannya digarap. Ini mana ini? Anu Nduk niki kan. Dalam. Yang mata Iki ini. nek teko Jakarta niki nyuwun lagu Ninggal Katresnan. Ninggal Katresna. Niki menawi saking Jakarta nggih. Nggih. Saking Yayasan Yaibat ingkang dipun ketuai Gus Warno. Siapa? Niki napa? Yo Mas. Lah kemanten munggah toh? Nggih. Wah, beri tepuk tangan untuk kemanten berdua. Iya. Ya Allah bojoku rek. Masa Allah ganteng rek. Halah kok iso gragas ki lho. Lah iya. Wong mesane bojone kok iso gragas. Ya ngalah Mas sing gantenge yo. Ya. Untung ngilono aku. Yo ben. Ibune dhisik, engko nek enak tak kandhang. Ibuke ra duwe susu ae lho kok kemlinti. Kono ki lanang padha lanange mosok jero mangan Kalah aku nek juara lanang aku kalah, aku moto, aku mule. Oh iya ya ora. Nganu cewek wis cewek. Iya. Cewek karo cowok. Nggih, Cewek. niku mantene. Oke Mas. Selamat nggih Mas buat Mbaknya. Terima kasih banyak. Selamat ya Mas, ya Ayo Allah. Ben, ayo Ben. Selamat ya Mbak. Lah Weh, kok aku. Mbak ora dicipak-cipik kok. Kok Ci? Iya toh. Selamat ya Mas. Oh sampun dari keweden ya Pak. Keweden Sampeyan karo aja kon wedi karo ambek aku ora. Aja kuwatir aku gak bisa meteng Mas aman. Iki ae teng ngono aku. Bukannya ora iso meteng tapi Mas iki gila. Ya wis aku ngalem.
Mutungan. Oh nggih Mbak mantan bisa di sini Mbak karena itu bahaya itu nggih. Jinak itu liar. Nyate. Ini Mbak manten sama Mas manten. Saya mengucapkan terima kasih banyak karena sudah menyeluk saya. Apa menyeluk? Juga Apa menyeluk? Menyeluk. Iya. Menekakkan. Oh, menekakkan. Menekakkan saya dan juga Bapak Ki Dalang Hadiono Sarombongi. Ini bakso ah. Aja sak rombonge kan. Sak rombongan. Ah. Nggih sak rombongan. Mbaknya ini masih muda, masnya masih muda. Pengen punya anak berapa Mbak kalau masih muda? 10. 10. Gak kayak aku, anakku lu swidak 8 bareng kabeh. Kok Ayo. iso? Iya. Jaran. Bojone ya 78, matek 10. Karo sampean. Karo. Ya sama iki anak bareng, Nduk. Terus iku bareng. Sing ragil ndi sing ragil? Gak ono. Lha iku anak modele piye, Mak? Ya bapak situ, mana situ. Ono. Investasi. Kok nek wis gede-gede Anak kok investasi iki lho, anak kok investasi. ya kok nek gede didol 250 lumayan. Ngawur anak kok iso didol niku lho. Mboten asal ditiru nggih Mbak nggih niku klejingan kok nggih. Ya kerjingan. Nggih. Wah, mungkin ada permintaan lagu apa buat Mas Manten dan juga Mbak Manten? Dadi siji, siap. Bisa nyanyi? Bisa joget? Mas iki lek tak sang-sang mirip karo sapa, Mak? Sapa? Karo Paling artis Korea. Artis Korea. mirip karo mantan bojomu kuwi lho. Duh, gak iya. Ayo. Sing ngendi? Sing nomor piro? Sing iko lho. Bingung nek golek Wis bojone kakean, apik. kakean. Mirip karo pacarku ya, Mak ya. Iya. Kok ndelok iki pacarku. Duh ya gak apa-apa, langkah Mbak. Mirip. Apa? Oh, jenengan Kediri pundi, Mas? Mojo Rata. Mojo pundi? Oh, Mojoto. Nggih. Kalau Mbaknya asli sini. Oh, nggih alhamdulillah. Mas Lening Kediri yo nanggap maneh. Ya. Oh, mosok bintang tamu kok Kediri nekani ning gone Sidoarjo. Ya ora apa-apa, Dek. Ini musisinya ada. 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 Versi apa, Gen? Dadi sijinya dong. Ayo, versi apa? Versi dangdut Pak, masa ketawang Pak. Iya. Versi dangdut. Hah? Enak. Wajib. Masnya nyanyi ya? Banyak agak di tengah sini. Mak. Masih dijak joget loh. Sama jari duet karo aku. Oh joget Duet ae. ae. Anu Mas, joget karo nyawer ngono ya. Aku tangguh kono ya, garapan gue kene ya. Sampeyan nek ning kono gak entuk saweran digolekno Oh iya kok. pinter ya Anda, saya cilik pinter ya hari itu. Nurun mbaknya biyen, mbaknya tuwek goblok. Kok susu. Kok cilik? Yo. Nek 100 ditambahne lek 2000 dileboni susu. Gak kualik ta. Kualik kudune ngawur. Kok cilik piye sakno rek. Oh iya nih tadi terima kasih banyak buat Pak Bos yang sudah menyawer apa dalam. Semoga barokah. Delok koyo pitik ayamen lho. Apa gak ngono? Awiri bisa. Lho. Susumu nek dhuwit 2000. Gak apa-apa jimate iki. Jimat. Terus nambah, kowe sing dinteni nduk, dudu aku. He, bintang tamune sampean. Sampean, gue stare aku. Ya wis. Manut. Wong kita ini di sini tuh disuruh duel. Duet. Kok Duet. pikir perang wayang ta duet. Ya wis ngene duet ae yo rene. Apa? Amit-amit. Rene lho. Ya Allah wong kok ngalem meram ki lho. Beci dapat, Pak. Wedi apa? Aja main nglakai saja nah engko udunen lho Gak oleh ta. Gak oleh. Bokongmu lho kenjentiten oleh menggawe. Iya iku mang ditapuki iki, Cur. Apa jenenge? Tutuke iki lho kendang lho moro e. Nek nek gak tak selempit to kena ndase iku mang. Jongor. Nyut ngono are.
Iki yo ngene, sepak-sepak diunggah-unggahno aja. Lah tak benakno ben anu kok ben gak bengok. Ya kok mledingen niku kok iso. Iya iya. Hah? Latu-latu nih. Hah? Masa ana dulinane? Ana, rungono ta lah. Nek ngene gak muni. Terus Ngene. oh ngono ya. Ono Lah, Sampe aku- gak duwe lho. Aku lagi iki kok. Lho. Lah Mbak ya kan tuh. Gak duwe aku tok spesial. Oh, sampe niki termasuk cewek spesial. Iya, punya apa sih? Punya apa? Ya punya lato-lato. Oh, carane martabak itu martabak spesial itu telur dua. Iya, aku martabak spesial. Ono ya anak telurnya dua. Oh iya ya, unik ya iki ya. Unik sekali. Iya. Unik sekali. Biasanya ada unik tek. Oh, gak Dua. diapa. Oh, iku lata-latane gringgingan iki. apa. Gak diapa-apa noni. Gak paham wis, mbok wis. Hei aku aja mau warai nakal lho. Ika, Ma, Nduk. Ika. Mama iki gak muruki anake nakal. sampean kan tahu kan aku kelas berapa kan mama tahu. Iya makanya wis mama ae sing rusak, Nduk. Mama dintekno wong 17 lho mama meneng ae aja sampe anakku. Sampeyan men aja niru mama ya. Iya, mama kan harusnya kan mengasih contoh yang baik-baik gitu kepada anaknya. Loh, baik mama iki sampeyan tega ta wong lanang keleleran mbok dalan. Ya tulung ngono. Aja sampe keleleran wong lanang tulungan kayak mama ngene kok baik. Wong lanang sampean tulungi. Iya, tak tulung. Sampean itu membahagiakan orang banyak ya berarti. Iya, sampean tiruan ikune aja tiru anak barep swidak 8 iku mang. Yalah, Kok cilik. rusak guys. Ayo, Mak. Ayo Apa? apa? Linggo ae kok. Iki lho, bar ditapok iku malu nyut. Oh, iku masih ditapuk sisi tengen sing sisi kiwa urung. Ya aja tambah teng ngono kok. Nggih, niki pripun Madalang? Niki enten panyuwun. Apa Request itu? lagu apa iki? Etaning ten Ribolo. Ayo etane ten ribolo. Bolo. Kagem Mbak Niken. Heeh. Sambel kemangi apa sih rek? Anu baik ini kurang. Ya. Kok sing adek loro sing dikeki mek situk dalang Kak ngurus. jahate. Ini juga ada request dari Jakarta Lungite Asmoro. Nggih, Madalang niku juga ada request dari Hong Kong. Heeh. Mau lewat WhatsApp apa napa live chat niku wau. Anyune bajing loncat Bajing loncat dari Nggih. Hongkong, dari Hongkong ya. dari Hong Kong niku wau, tapi sing nyanyi mbak-mbake mengke sing beksa kersane kula kalian niki. Ana telu bajinge. Ndi? Apa ae? Iko situ. Ndi? Iko situ wis gate HP-an, pawatan HP-an ayo nang adek bajing. Adek pawatan Astagfirullahaladzim ya HP-an. Allah. Ate ayo ngadep kok aku wis dipeluk toket mangkono lungguh-lungguhan are. Gak iso. Hei. Ayo. Iya, dari Kok sing Jakarta. nganggo niku nyeluk kancane bajing iku lho. Mangga Mbak Riki. Ingkang kersa bajing. Mangga sama ngadep. Untuk Mbak Ika Rempong disuwun Gus Warno, itu tadi lagunya Lungite Asmoro. Udah nggak lah Ika. Ya, ayo Ik. Kok Mbak Niken iki sing joget disakno suarane nek Cepot dipukul ono terus rek. Rek. Tak dicepoti. Apa? Dari Disepoti, Selempit weh. ya. Dari Selempit Damean Gresik nyuwun kangeni ati. Kuatah request. Nggih. Monggo. Bajing loncat mawon mengke. Bajing loncat nggih nggih. Condong kalih. Lho, Mak, Mak, kakek nanti, Mak. Iki lho, ayo ngadeg. Ayo takok. Ayo Ik. Bajing loncat. Ya, masuk. Ika Rempong, Awi Subanci dan juga Niken Salindri. Subanci. Mau dijaluk ya. Gampang-gampang. Wis ayo wong telu. Kok Ika, kok tak dumi transferane.
kenakalan sing ditransfer sing kuno sing layani aku. Beres. Lah iso lek guyu lho. Apa sih? Biasa. Guyune perewangan. Iki Ken. Dalam. Aja kaget nek guyu yang ini iki koyo mak lampir. Nggih, nek teng Mojokerto niki kasar ya Pak Dalang. Nggih kasar. Oh, bahasanya kasar, enggak apa-apa. Nek guyu nggih gak apa-apa. Contohnya kasare piye? Cuk. Iku nek Aku nek sore ngempet kuno enak-enak cuk ngono are. Aku nek sore ngempet Timbangane bajing pura mending cuk. Ya, mana pisan kas? Cuk. Ya, enak tak cuk itu mah. Pinter. Ale misuwi ada prono. Ora masalah lho. Wong apa jenenge namanya orang Cuk. Surabaya. Orang Surabaya, Mojokerto kan dekat Surabaya. Iya, betul. Biasanya kalau manggil orang itu cak. Dengan bahasa keakraban itu juga cuk gitu. Iya, untuk keakraban. Untuk ya. keakraban. Ayo, Rini, aku gak wani, muni ini kamu gak wani ya Rini. Aja ditiru. Iya. Ku mah gak ngono sayang tenan jaman kok. Aja dikempit kuwatir melentek. Wong dene ro dhewe ngoyo iki lho njaluk bareng. Sumpah, gak roh Mas. Aku iki lali, biasa lek ngoyo arek-arek kan Iya, bareng. lali nek iki lanang. Lali lek iki lanang mlebu jeding ale ku ngowos tak geyekno bos. Ya aku meneng ae wong dene meneng. Ya tak tumboni dhek ngowos. Kok wayahe cawi lupi kon mangga tangi ya. Ya pengen ya. Pengen ya. Makane tadi bencong. Iya jakakno wong lali ya. Iya, ya iku panghoki kelaleh kok. Wos ngene are. Ya aku meneng ae wong dulurku. Ayo lagune. Kok sampai menisuk ke aku wetenge kok rek nek. Blek tak jeng. Ya ngono warahono. Ayo ditotong gone. Aku ini Yang gue ngene ae. Iya. Nakalan aku dikuat Rini. Aku tentek nggon. Hai. Ika dan Niken teng mriki untuk jaga. Sik urusan pengobosan iku mau aku sik gorong paham lek. Kok tak wuru ide untuk ngobrol sampe aku ayo. Ora perkara ngono, ini sudah Ya. jam malam ini. Yo kenakan kon ngobrol sampe Jam-jamnya Niken. ngelek ini. Ngopo jakakno ngobos ae. Kok iso nyeritakno nguyuh ning gone dhuwur panggung iku lho. Iya, kok cike lah. Jemet iki nguyuh iku mah. Jangan ditiru. Nggih. Nggih. Untung sama gak ditunggoni ngising Mbak ora dicawi iki sampe niku. Lah yo alek kok kaget. Oh, enak mlebu bareng wong loro aku ndodok Rini. Tapi kok yo ae lho kuwi. Tapi kok yo meneng ae yo. Iki jakakno encene kok. Meneng ae lho ngadeg nek sandringku ngene. Ayo pokoknya yo ngene kan ditabuh-tabuh Lah iya. Rek. Ayo Mas. Napa kinten-kinten Mbak Niken napa mangke gara-gara tasik teng mriki? Mboten benjing kula tasik napa teng Pati. Oh ngoten nggih. Nggih. Matur nuwun sing penting sekarang dimeriahkan. Nggih, manis-manis. Monggo versine napa? Lagune Oh, napa? wonten pamudhutan versi jarenan. Betul. Nggih. Nggih. Kula tak duwe kali Mbak Rita mawon nggih. Duet kali Mbak Mbak Reta. Reta. Tepang kali Mbak Reta. Tepang. Oh, tepang. Ketalit. Ketalit nggih. Ya jenenge anak apa Reta anakku dadi bapakne Reta mbek bapakmu padha. Nggih. Sak kanca, lan anake ya sak kanca. Maksudnya ku padha iku jaman semono biyen rek. Mbak Rita niki anak ibu kepinten? Heh? Anak ibu kepinten? Aku dibales rek. Sampean kepo. Iya. Sampean kepo. Aku anak ibu nomor piro? Ayo kepo. Nomor piro ayo? Oh siji. Mari dihitung ini termasuk siji. Sik. Ngitung. Niki Ayo ngitung. Terus ngitung. Kira-kira nggih 15 wae. Heh? Ibu nomor 15. Oh 15. Wakai rek. Tapi nek mari ki maneh Heh? nggih. Sampeyan 16. metu teko omah. Aku sing nomor 16. Oh iya iki 16. Lagi makane niku wong kula niku dikengken milih lho, pilih bojo dalang, apa Iya. pengen bojo pengusaha, apa pilih dokter, apa pilih pengrawit, apa pilih
Kula mboten milih sedaya. Gak milih kabeh. Karena Soalnya ada Cek sebabnya. cilik. Oh iya bener Dek cilik. Soale cilik. Bener. Neng lek sampe wis gedhe wayahe rapi mah bojo dalang ki Sebabnya menyakitkan. ya mesti ae nek gak sakit ya gak tambah loh. Lo menyakitkan selalu diduakan, ditigakan, diempatkan, bahkan ke 10 kalinya loh Pak. Nek Wong rasaku dalang nek pengen laris ki mesti bojone akeh. iya aku saiki bojo sitok gak payu belas. Biyen niku bojoku akeh payu lowari saiki bojo sitok gak patek payu. Lah liyane dene ngendi Pak? Hah? Liyane teng pundi? Napa jenengan badhe rabi maneh? Boten. Ya, iki lho, ya. Jawaban. Ono satpame. Mboten, Nduk. Oh ya. Aku biyen yo dadi tanggamu lho, Nduk. Pak, Hah? wong ayah kula. Iya. Apa? Meneng omas, meneng omas. Meneng omas. Tak stok lho. Wong Iya. ayah kula niku. Heeh. Istrine nggih kathah. Terus. Ning alhamdulillah niki dipun paringi leren. Wis leren. Boten bojo malih. Oleh sakit. Iya. Sakit stroke Pak jenengan mengki lek wonten gadah niatan. Ayo, hati-hatian. Bojone iku sakit stroke lho Pak jenengan. Ayo mulane aku wis gak duwe niat. Aja kathik ngono saiki ambek bojoku dhewe rasane wis gak iso kok. Maksudnya gak iso tambah maneh lho, Rek. Ya, semoga begitulah. Semoga begitulah. Ayo, jaranan. Oh iya ya. Nun sewu, para pandemen sedaya mbok menawi napa ngersakaken putri kula Niken Salindri saged berhubungan kali Reta. Karena apa? Nomornya Niken Salindri ndak boleh disebarkan kemanapun. Ngono lho. Nggih, leres. Iya. Jaluk wong aku gak dikeki kok kon jaluk mantap. Kok tak kei ibu nih. Aku ae kok orek karena sing njaluk nomorku ta. Dak. Aku 0813. 0803. Transaksi gelap. Ayo. Dados Kanggo transaksi gelap. dados saged hubungan kali Reta mangke dipun hubungaken kali ibuke Niken langsung mangke saged. Karena apa? Tadi ada yang WA saya. Pak Dalang kalau ingin mengundang Niken Salindri di mana? WA siapa Reta nanti minta nomornya ibunya Niken atau di mana Nggih. gitu. Terus nggih wonten nomere teng ngene IG kula. Nah, ya di Instagram. Nah, betul. Ayo, monggo. Ambek ngatek, Nduk. Nggih, nggih. Yeah. Mareta Dwi Gandini bersama Niken Salindri. Jaranannya nggih Pak Dalang. Nyel. Jaranan nyel samboyoan iki. Nggih samboyoan. Iki ana lagu, ana pamundutan lagune Lewung. Wonten pamundutan lagune Lewung. Menawi dipun gantos lagu litune nggih monggo Nggih, kula terserah. mawon nggih pangersani nututi. Gelo nggih. Oh nggih. Versi jaranan, versi C. Lagune Gelo. Adi budaya.
Kabeh ya. Ayo rek tanganmu lamben ngene. Nah ngene kuwabe bareng ya. Ya. Kabeh ya, bareng ya. Heeh. Ngambuk eleke dhewe-dhewe. Iya. Ayo. Siap? Mulai. Kaya ngene lalakan Sampai entek. Versi C. Awas kejelok kok brek. Oh.
matur sembah nuwun adalah Sami-sami. Bapak Hadiono. Betul. nggih. Mugi-mugi panjenengan dipun paringi sehat selamat wilujeng, Amin. panjang yuswanipun, Amin. sing penting jaga kesehatan, Amin. ampun sakit-sakit, mengke lek tanggapane full dikurangi mawon nggih Pak nggih. Nggih. Suara harus dijaga. Betul. nggih. Sih. Begitu Jangan- juga berdoa dari saya sama dengan Iya, jangan minum es, Nggak, dikurangi minum esnya nanti. Iya, betul. Kalau minum yang hangat-hangat aja, nggih. supaya Contohnya susu anget, iya. susu dikempit. Iya betul. Pokoknya gak susune api. Ini ku susu kedaluarsa Pak. Iya susu kedaluarsa. Diucapkan untuk semua warga. Semua warga yang ada Ya. di sini saya mengucapkan terima kasih banyak dan pulang dengan keadaan selamat walafiat. Terima kasih banyak semuanya. Amin. Beri tepuk Warga tangan. Sidoarjo hebat. Hebat. Nah, alhamdulillah. Matur nuwun, Nduk. Iya, Mak. Iku mau wis dipinangkani ya. Muga kabeh pikantuk berkaridane Allah taala, selamat kabeh. Amin. Oh, alah jek ono ae sing njaluk foto bareng iki. Iki cantrik betik iki. Cantrik betik ini. Jan. Zaman selfie memang begitu. Oke, ya. Ya, zaman selfie, betul. Nduk, apa, Mak? Ayo kono, Nduk. Ambujeng mau pendaramu kaya ngopo bacute? Iya, Mak. Muga kabeh keturutan apa sing disejo. Injing bedal goro saking jroning negara do mongap mongopening sapuncak ing woker sarating surya mega lan gunung-gunung gumurwing wadya pala ing jronagara
arek Banjar Jopodur Sasana. Enten dawuh robowan kula arek Banjar jumput sampeyan timbang-timbang area dhisik le iki wan ngetokake dawuh wan terima ganti wan Cekuni logo dhisik terima ganti. Oh ya, Mas. Nuwun sewu ya, Mas. Koyok wong kelangan udut celulat celulu sengkuni koyok wong kurang udut. Wah, arek Banjar jumput Dursasana enten dawuh napa katimbalan, Mas? Begitu juga saya Manden Mogati, ada apa? Kok saya ada timbalan? Kula Jayadrata wonten dawuh menapa? Mugi paman sangguni kersa paring dawuh. Kok dhisik nih. Iki kabeh para Kurawa wis padha pancak baris mandraja gelar. Ngelingono iki dina nderekno ramamu Pendhita Druna kang nampa utusan saka rakamu Nata Prabu Duryudana. Tindak menyang negara Ngamarta saperlu anjujul kananing Sang Janaka. Ngertia Janaka disaya nglamar putri Pedhepokan Puri Kencana Dewi Kencana Resmi kang iku mengko bakal dipalakramakake antuk dening adimu Lesmana Mandrakumara. Woh. Napa oman kok saya kalih Arjuna? Wis sesambungan niku aku ora ngarani sing wigati. Siji aja nganti para Pandhawa, anak-anak Pandhawa, mbuh sapa aku ora ngarani melu jaluk putri Puri Kencana ngelamar ananing Kencana Resmi ku mau. Mula Arjuna kang disaya ben ngamarta kabeh Pandhawa padha hangrewangi marang adimu Lesmana Mandrakumara isa kelakon dedaupan kelawan dene putri Puri Kencana. Tapi kabare niki bebayani lho, Man. Iya, Man.
Saya kepireng kabar. Saya kepireng kabar. Apa kepireng itu? Ya begitulah. Pokoknya saya dengar kabar. Loh lah yang ngono ya dengar kabar. Iya. Kalau memang hari ini ada anak Pandawa. Anak Pandawa itu juga memerlukan untuk melamar dengan adanya yang bernama Kancana Resmi itu tadi. Wes perkara iku sing wiganti iki dina Arjuna kudu gelem nglamar Kancana Resmi kanggo kemanten Ngastina adimu Lesmana Mandrakumara. Ana sing gak trima sisan ngibarat direwangi tebang tebu mbata roboh. Ya apa carane ngilangi leletek ngilangi pengalangi adimu Lesmana Mandrakumara. Enak mawon sampean kongkonan arek-arek Pak. Gek mengkene enten napa-napa arek-arek sing sara sampean kari melayu. Wadul kalih Kakang Prabu. Sing sampean goleki mok enake sampean. Pun sakniki monggo didelok mawon nek ngoten. Jayadrata lho nggih. Aja kronceng laku, aja kaya bocah cilik. Ayo kabeh padha bubaran. Kang cek ana ing puri kencana. Lho nggih. Wajib ben satriya sumuning triya wong enom gayuh kala wengitan kabare ya apa di wis sanggeni kabare piye di Mas kabare kaya ngopo nggih Kakang Antasena, Gatotkaca lan Antarja. Kabare aku mlebu jerone kedaton Ngamarta jaluk pangestune Kanjeng Rama iki mang. Kaya-kaya abot. Woi. Sing marai abot apa? Paman Arjuna kabotan mangestoni si Adi. Paman Arjuna kabotan mangestoni si Adi ki sababe apa?
Rama Arjuna abot putri negara Ngastina si Banawati tinimbangane anake dhewe dadi ngeboti pacangane duk nalika samana ngeboti gandengane duk nalika semana eling mbok menawa jaman kaya ngono iku aku ora ngarani nyatane ora iso ninggalno anane si Banawati apa sing dadi kekarepaning si Banawati kang saya dening Rama Drona disanggupi disagui dening Kanjeng Rama ngelamar wanita sing dadi calon garwaning Wisanggeni boladalah dadi cekake sing mok lamar iku padha karo sing dilamar wong Astina heeh Lesmana Mandrakumara arep dipikantukake wanita sing bakal tak lamar putri saka Puri Kencana iku mang Lesmana Mandrakumara bakal dipikantukake kencana resmi sing bakal mbok karepno bener terus kon ya mung ing Wisanggeni lamun ta wong tuamu ora mangestoni terus wong tuamu ora nyarujuki perkara sliramu jodohan kelawan kencana resmi ya apa atimu gak apa-apa wong jenenge aku iki anak dinaya sing kaya ngopo aku iki anak Rama Arjuna gak mangestoni aku ora apa-apa gak ngragati aku ya aku ora apa-apa aku gak njaluk raga